ngaji. Maka mereka saya bilang cukup bodimu yang bermaksiat, hatimu jangan ikut-ikutan bermaksiat. Atine ojo nganti kelangan Gusti Allah. Kula niku ngetesi bocah-bocah niku cek duwe Gusti Allah niku gampang. Lah takjak ngaji, krungu tartil Quran, krungu adzan kok cek nangis kelingan dosa. Berarti bocah niku cek duwe Gusti Allah. Dan kenyataane nyuwun sewu, mbak-mbak kula PSK niku nyuwun sewu, kula ajak ndonga selawatan matane ya nangis. Berarti londe niku ya duwe Gusti Allah. Mung barangkali imane niku beda-beda. Karena dikatakan al-imanu karih, iman itu seperti angin. Lah jenengan sing tidak ngaji teng mriki nggih duwe iman. Muga-muga imane kandel kabeh. Amin. Napa wong sing mabuk niku ora duwe iman? Tetep duwe iman dan tetep duwe iman. Mong barangkali imane mboten tek kandel. Wong sing gaweane ngombe mabuk niku napa duwe iman tasik. Wong nyatane niku kula mangkat ngaji, mulai pengajian ban kula mobil niku mbledos, kula nate ditulungi karo wong mabuk. Begitu mobil kula mandek ana cah mara. Napa niki? Bane mbledos. Oh Gus Miftah toh. Nggih kula ewangi. Mabuk malah ganteni ban mobil. Berarti napa? Senajan to mabuk isih ngerti iki kiai apa ora? Wong mabuk niku malah jujur kadang-kadang. Wong kula iki tau melu interogasi maling teng kantor polisi Polres Sleman. Takoni napa-napa ora gelem jawab. Begitu mabuk ngaku kabeh kok. Mila wong mabuk niku jujur biasane. Nggih napa mboten? Mila kula kandha mall 5 niku ana ilmune. Maling. Ngapa kae? Mall 5 niku ana ilmune. Kok suwe-suwe sonmu saya cilik tetat. Saya watos to. Iki sone kurang los. Mila kiai ini rewel. Mergo sone kurang los. Kudune lak sone apik los ora rewel. Iki mergo sone rewel kiai ini ora los. Cek. Bener ki. Nganti ra rewel meneh kerok jenggotmu. Dadi nyuwun sewu. Iki mau ngomong apa toh? Kok dadi lali aku. Mall 5. Loh, kurang ajar lah. Ganteng lalen asu. Kurang ngono kuwi. Karena aku juga manusia biasa. Maklum belum ngopi. Apa wae jeruk-jeruknya. Bualang. Sapa jeruk meneh? Jiwa-jiwa miskin. Jangan ngomong ini. Biasa-biasa wae. Ya tak suwuk. Sing mangan iki mulih meteng. Kamu lebih suka anggur apa apel? Anggur. Kalau aku apel, karena aku lebih suka diapelin daripada dianggurin. Mall 5 niku ana ilmune. Mall 5. Maling. Wong maling niku ilmune napa? Tak takon. Apa? Wong maling niku ilmune sabar. Delok omahe kimpul, atau arep maling ngenteni sabar, ngenteni kimpul micek.
Cokot nyamuk sabar, kudanan ora minggat. Sampai iso maling, sabar. Tenan niki ilmu titan niki. Nomor loro apa? Mabuk. Wong mabuk niku ilmune napa? Jujur. Mula wong lak kelebon alkohol biasane metu kabeh. Wong kula niku biasa ngonteni wong mabuk kok. Begitu mabuk kok duwe masalah karo bojo, metu kabeh. Bojoku bajingan kok. Lho ngopo aku mulai ra gaweke kopi. Metu jujur. Nomor 3, main. Sapa meneh iki? Kok akeh men wong teko iki sapa iki? Oh, Pak Bupati. Pak Bupati ini los ra rewel. Enggak, aturan nenggah Pak Bupati. Nggih. Udut riyen Pak Bupati nggih. Oh, Bupati gelem makan ngaji, insyaallah selamat. Amin. Ayo, wes lungguh dhisik. Sapa teko menake? Kayak dangdut-dangdute Kimpul teko apa ora? Penyanyi dangdute. Teko ora, Pul? Endi? Kon nyanyi, Pul? Berbaur. Ngapusi. Maling ilmune sabar. Wong mabuk ilmune jujur. Oh meneh, main judi. Wong judi niku ilmune napa? Titen. Wis mudhun rung kartune. Kono kartune apa ya? Titen. Ya sing gaweane main ya delok. Titen. Nomor 4 apa? Medok. Wong medok niku ilmune napa? Resikan. Ora ana wong medok awake teng clumprut keleke mambu ora mungkin. Nggih napa mboten? Pengalaman matamu ki ngawur. Kaya aku gaweane medok. Lho lah aku ya mesti resik arek ngaji ketemu awakmu Edul. Kaya awakmu gosok gigi seminggu pisan. Ya Allah, ya Allah. Wong ketemu bojone cangkeme ambune sambel bawang. Keleke mambu. Wis ora model blas. Ulang lagi ya, maling ilmune sabar, wong mabuk ilmune jujur, wong main ilmune titen, wong medok ilmune resikan. Nomor 5, wong madat narkoba ilmune apa? Khusu. Kula ki tau nunggoni wong nganggo narkoba sabu-sabu niku, sing kula dandani niku. Niku nyuwun sewu, mbokno gempa bumi ra gagas. Khusus plan, bro, gempa bumi orang gagas, khusus, fly, kula ki nganti sering ngancani wong bosok, dadi kula apal model-modele wong ngoten niku. Maka jangan pernah mengatakan ahli maksiat itu tidak punya Allah, tetap. Mila iki kula atur kita, uhibbus sholihin walastu minhum. Saya mencintai orang soleh walaupun saya bukan bagian dari orang soleh. Mila ahli-ahli maksiat niku lak ketemu wong soleh niku asline seneng. Mong persoalane wong sing rumangsa soleh ora seneng ketemu karo ahli maksiat. Dan ini wong sewu. Wong elek niku ketemu wong apik niku asline seneng. Buktine kula sakniki pengajian teng pundi-pundi niku pemabuk do mara ning panggung kok. Sudah panggung awake tatoan tok kebuak ambune cangkeme alkohol. Nanti kowe mangkat ngaji karo Gus Miftah. Gus Miftah sapa? Presiden para pendosa. Jadi ahli maksiat niku njuluki kula presiden para pendosa. Mergo napa? Saya senantiasa menampakkan rasa sayang kepada para pendosa. Prinsip saya sederhana Pak Bupati. Ada orang alim, hormatilah. Ada orang alim, hargailah, takdimlah. Tetapi ketika melihat ahli maksiat, sayangilah, rangkullah. Ahli maksiat itu ora butuh dipaido, ora butuh dicacat, ora butuh dihina,
tapi butuh dirangkul. Mergo dakwah itu harus merangkul, bukan memukul. Dakwah itu mengajak, bukan mengejek. Dakwah itu mengislamkan orang kafir, bukan mengkafirkan orang Islam. Lah saniki beda titik kafir, beda titik kafir. Jenengan ngerti mboten? Wong niku kafir 70 tahun maca tahlil ping pisan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kafire ilang. Saniki awake dhewe gaweane tahlilan ben dina, mung gara-gara beda amalan kalih wong-wong niku dianggap kafir. Niku sungguh terlalu. Ya Allah, ya Allah. Mila, jangan pernah kamu caci orang-orang seperti itu. Dongake mawon. Umpamane jenengan delok Mas Kimpul koncone gaweane mabuk, dongake mawon. Kayak kanca-kancane Kimpul kok gaweane mabuk, mang Fatihah. Muga-muga bocah-bocah nika pikantuk hidayah Al-Fatihah. Tak ceritani nggih. Kula niku mbiyen mulih ngaji dicegat karo wong mabuk. Amplop kula ngaji dijaluk nggih tuku alkohol. Amplope gorene. Ngopo? Kula mabuk kurang tak keke. Dadi kula mulai ngaji niku dicegat. Amplope dijaluk tak keke. Nyoh. Dek ngombe tak Fatihah. Ya Allah muga-muga piantun menika pinaringan hidayah Al-Fatihah. Jenengan pirsa. Lambat laun isin akhirnya mandek sangka mabuke. Padahal amplop kula ngaji dijaluk dienggo mabuk. Kala salat subuh ning masjid. Rombongan pemabuk teko. Zaman kula tasik melu maratuwa kula. Gus, apa? Aku mabuke kurang. Terus njaluk tambah. Kula salat subuh dinteni, Bu. Bocah-bocah mabuk iku do nguyuh ning ngarep masjid. Kula wirid dibengoki, wiritane ra usah suwe-suwe. Arep dikeplaki karo wong kampung, kula larang, aja. Aja. Sing tanggung jawab aku. Akhirnya rampung subuhan tak tambahi duit 300.000. Matur nuwun, kula jeng mabuk melih. Kono lunga tak Fatihah, Al-Fatihah. Jenengan ngerti? Akhirnya pikantuk jalan hidayah. Mengawake dhewe sing rumangsa apik niki ra tau sabar lak ketemu ahli maksiat. Lak kula sabar. Kula mbiyen niku jaman kula waktune longgar, wong-wong mabuk tak jagongi kok. Ayo mabuk. Gus Miftah nate mabuk. Wallah, setetes pun saya tidak pernah minum alkohol. Karena saya punya prinsip, kalau saya minum alkohol, saya tidak berhak untuk memberikan nasihat kepada para pemabuk. Aku kok nyuwun sewu ngombe ciu, ngombe kopi rada adem titik mumet ndasku kok. Aku ki ngombe kopi rada adem mumet ndasku kok. Sing maido sapa cerita. Iki kopine adem tak ombe mumet ndasku. Mula Jakarta neng hotel bintang 5. Kanca kula niku nduk ngumpul kabeh niku. Gus ngapunten nggih. Kula cek mabuk nih. Karo gleyoran niku wong mabuk lak matane ngoten niku. Diajak ngomong ra nyambung. Begitu kula subuhan ning kamar, melu kok. Gus, kula melu subuhan ya. Ya. Allahu Akbar. Mila lak teng kafe niku saya ajarkan kejujuran Pak Bupati. Kowe mabuk ki wis urusanmu, aku ora iso nglarang. Wong kowe iso mbedakake ndi sing haram, ndi sing halal.
Tapi kue rasa neko-neko, saniki lak wonten mabuk Islami. Buka botol bismillahirrahmanirrahim. Arab mabuk Allahumma barik lana. Begitu mabuk alhamdulillah. Niku jenenge wong munafik niku. Dosane tumpuk-tumpuk. Kula khawatir, kula mabuk ngejak kancane. Wah, afdalul mabuk bil jamaah. Niki jenenge wong dosane tumpuk-tumpuk. Kula khawatir kok lah ana wong mabuk Islami niku kula khawatir mangken ana zina Islami. Mara ning sarkem malam Jumat. Sarungan kaya panitiane kuwi. Ketemu lonte, assalamualaikum. Ketemu cewek ngambung bathuk bismillahirrahmanirrahim. Mlebu kamar metu nyemplungi kotak infak. Matamu aku. Saya ajarkan mereka kejujuran. Iki mabuk ki haram, sekali haram tetap haram. Gak mungkin iso digawe halal. Kuwi mabuk urusanmu, tapi jangan pernah mengatakan yang haram itu halal. Manut kok, Pak. Persoalane sing duwe jiwa kaya kula ngoten niku jarang. Kula mboten ngelem kula dhewe lho nggih. Soale kula kelingan dawuh Imam Al-Ghazali, kiai niku syaratnya napa? Alladzina yang duruna ilal ummah bi ainir rahmah. Memandang orang lain, memandang umat dengan kacamata kasih sayang. Mila kula kalih para pendosa niku mboten jijik mesake. Kula kalih para WTS niku mboten benci mesake. Alah mung WTS kok Gus apa iso mandek? Mandek kalau toh tidak karena dirinya sendiri hukum malam. Semakin tua tidak akan ada tamu yang mau mendatanginya. Mila kula takon, Mbak WTS, nggih, ada enggak yang pengen jadi WTS selama-lamanya? Ngacu kok ora ono. Kalau toh ada yang mau jadi WTS selama-lamanya, saya yakin tamune sing megah. Jenengan ngerti, lah tak ceritanya mesti nangis. Kula niku gak ada jamaah pengajian WTS umure 55 tahun. Ayo. Kewer-kewer tak kandhani. Isih payu. Tak celuk, Mbah, jangan gitu dong Gus, jangan Mbah terus, Mbak, matane. Diceluk Mbah niku mboten gelem, padahal umure 55 tahun. Jenengan kerja teng mriki wiwit tahun pinten? Kula kerja teng mriki wiwit kula umur 20 tahun. WTS dari umur 20 tahun. Lah ngapa jenengan dadi WTS? Mergo bojo kula minggat gondol wedokan liya. Alasane nyelametke janda. Wahai para suami, jangan sampai kamu menyelamatkan janda baru tapi menimbulkan jangan sampai kamu menyelamatkan janda tapi menimbulkan janda baru. Buktinya apa? Kowe ngrabi rondo bojomu njaluk pegat. Kuwi berarti gawe rondo anyar. Niate nulungi rondo malah ndadekke rondo. Wong lanang rungokno kupingmu. Setuju ibu-ibu?